Ing siji désa ana sakluwarga kang bahagia banget. Dheweke kabeh kabungan saka bapak, ibu, lan siji putri kang ayu. Putri kasebut jenenge Bawang Putih. Nanging seneng dheweke kabeh ora kedadean suwe. Sang ibu menderita lara parah. Weruh bab kasebut, Bawang Putih sedih. Piyambake tansah ngancani di samping ibune. Ing esoke, Bawang Putih lagi ngeterake panganane menyang jroning kamar ibune. Ibu, panjenengan udah mau cepet waras. Umur ibu sekarang semane kue bisa ambek ayah. Apa sih ibu ngomongno? Aku ora gelem kelangan ibu kudu waras. Nah, ibu sekarang kuat maneh kue coba beli bebek. Apa sih ibu ngomongno? Aku ora gelem kelangan ibu. Ibu, ayah, ibu. Sabar yo, Nduk. Ing dina iku Bawang Putih kelangan dunyane. Bawang Putih kelangan ibu, kelangan penyemangat hidupe. Lan wiwiting dina iku Bawang Putih dadi menengan banget. Piyambake sering mengurung diri ing kamar, asring merenung. Sawise kelangan ibune, Bawang Putih oralah kaya Bawang Putih kang dhisik. Sang bapak uga weruh owah-owahan ing putri wae wayange iku. Weruh bab kasebut, sang bapak berinisiatif kanggo golekake ibu anyar kanggo Bawang Putih. Bang Putih. Iya, Pak. Bang Putih kenalke. Iki ibumu lan ning anyarmu. Dhewe iki saiki keluarga yo. Salam kenal Bawang Putih, aku ibumu. Lan iki anakku Bawang Abang. Halo Bawang Putih, aku Bawang Abang. Salam kenal ya, semoga-moga kene iso dadi keluarga sing bahagia. Iya. Dheweke kabeh uga padha-padha berpelukan. Dheweke kabeh wiwitane dadi keluarga kang bahagia. Padha-padha nyangkepi, padha-padha ngeman-eman. Nanging seneng kasebut ora kedadean suwe. Bapak tiba-tiba lara lan pungkasane lunga kanggo selama-lamane. Weruh bab kasebut, ibu Bawang Abang seneng banget. Hahaha, aku dadi wong sugih. Bawang Abang, wong tuaku wis ra ono. Kita iso nguras bandane. Lah yo Bu bener, siji dina kok kene sing keren iku si Bawang Putih ya Bu ya. Wis nanti. Sawise lungane bapane, ibu dadi jahat banget. Piyambake asring ngesoni Bawang Putih tanpa kasebab lan ngongkon Bawang Putih kanggo nggarap sakabehing pakaran omah. Dene Bawang Abang, piyambake ora tau dikongkon kanggo nggarap jejibaning omah. Piyambake mung bermales-malesan. Bawang Putih, nang kono-kono nek mburi kono lho. Bisa nyapu Bu, kan anak ening. Wani-wani nek kowe mbantah aku saiki, nang kono-kono nek mburi. Lah yo dasar pemalas ngono tok gak gelem. Nang Sawise isah-isah piring Bawang petak nyapu omah karo ati lan awak kang lara. Bekas dipukul migunakake gagang sapu. Keesokan harinya, Hei Bawang Putih, rini yo. iya nek ana apa? Iki lho kumbahan kelambiku nang kali kono lho. Aku ora tau menyang kali laporan dhewe sing ngumbah. Wani-wani nek kowe mbantah aku. Umbahan gak saiki daripada awakmu gak tau oleh nang omah maneh. Iya ning aku tak umbah kali. Kono lho wis cepetan. Iya. Bawang petak lunga menyang kali karo nggawa cucian kang akeh banget. Setibane ing kali, Bawang petak wiwit ngumbah sandangan. Nanging ana siji slendang kang jebul ilang lan Bawang petak ora ngerti ing endi slendang kasebut ana. Loh, nanti selendangnya neng mau kok hilang? Aku kok diseneni karo neng. Loh, nanti selendangnya aku bisa diseneni.
Bawang putih ngupadi teka ing saindenge pucuk kali. Nganti bawang petak ketemu karo telu wong petani. Mbok, nggih, napa pengen mboten ketinggal selendang? Mboten, Nduk. Aku kudu ndolek nang di mana iki? Nduk, pengen ndolek selendang ta? Nggih. Walah, aku mau ndelok Dek sebelah kono. Ora nggih, Mbok, suwun. Nggih. Mbok, Nggih. nambah sampean semerap omahe Simba sing betul selendang. Oh, nggih, Nduk, teng mriku. Nggih, Mbok, suwun nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum Mbak Misi. Iya nak, ono apa? Apa bener Mbak sing nemu kaki selendang kae? Iya, aku sing nemu apa ya? Iku selendang kula Mbak, apa oleh kula semundut. Sadurunge awakmu njupuk selendang iki, awakmu kudu ngrewangi aku ngresiki kebon. Nggih, Mbak. Sakwise krungu perintah Simba, bawang putih uga cepet-cepet mberseni kebon supaya resik lan iso njukuk selendang kasebut. Mbak, bawang putih pengen ngresiki kebon. Iya nak, matur suwun. Iki sebagai imbalan. Ora usah Mbak, bawang putih ikhlas. Ojo nolak pemberian teko uwong nak. Nggih pun suwun. Iya nak, sami-sami. Suwene ngumbak lambe tekan ndi kowe? Lah yo dikon ngumbak lambi ae kok cek suwene. Sepurane Bu, ning iki mau selendangin ning kenter nang kali. Tadi aku leren dulu isih. Apa? Selendangku kentir. Ya apa sih yang dikon ngumbah? Ya dikentirno. Lah entar harus suka kabeh tadian. Hah? Apa iki? Kalian tekan ndi kowe? Aku mau diparingi Simba. Wes, apik iki Bu, wes iki gawe kene ae wes. Wes kok ngono lho sing si Oma. Tapi wes kok ono lho aku sing ngomong ae. Kok ya Bu iki isine? Sik. Bu, emas lho. Iya Bu, emas e. Apa kene nglakoni kayak bawang putih ya meneh? Iya Bu, engkok kene ya Bu ya. Pura-pura ngumbah selendang terus mari ngono kelangan. Terus kene pura-pura kayak bawang putih ngono lho Bu, cek oleh emas kayak ini. Iya meneh ayo dilakokno. Ya wis Bu, bener-bener oke. Ya Bu, nang kali ngumbah iki. Ya. Adikku selendang kita. Yen awakmu pengen selendang iki, awakmu kudu ngrewangi aku ngresiki kebon iki. Nggih, Mbak. Niki Mbak sampun mari. Iya nak, matur suwun. Iki sebagai imbalane kakek selendang kaya awakmu. Nggih Mbak, suwun. Nggih, sami-sami. Iki lho Bu, ini wis oleh mau. Punya salah. Saya tak buka ini. Iya. Loh, kok ngene sih? Loh, kok gak isine emas sih? Kok ngene sih? Aduh, kene iki ya apa sih Bu kan iku. Males aku. Wis. Sakwise buka, ibu lan bawang abang kecewa banget soale opo kang didapetke dudu emas. Cerita iki duweni
amanat yaiku aja sraka-sraka dadi uwong krana kabeh sampun diaturi marang Gusti Allah.